Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ladina jahadu ladaril falah wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-azim alayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syarus sababi man istata'a minkumul ba'at falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa ma lam yastati' fa alaihi bisawmi fa innahu lahu jawab. Hadis. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, dumateng para ulama wal amilin, dumateng para kiai, ibu nyai, utaminipun panjenenganipun Bapak Kiai Haji Iswandi, Bapak Kiai Muhaimin, mugi dumateng sedaya para kiai ingkang boten saged kawula sebataken asmanipun setunggal-setunggal, dumateng para haji hajah, ustadz ustazah, terutama dumateng para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang lebda ingkang weruh, sedaya kula wau ingkang tansah kinabekten kala taati kala hormati. Wabil khusus dumateng sahibul hajah inggih menika panjenenganipun Bapak Paniti dalah Ibu Sarinem ingkang kula hormati, dumateng sedaya para rawuh, tamu undangan walimatul urus, bapak-bapak, ibu-ibu, terutama rombongan pengarak temanten putri saking telatah Mungkung, sedaya keluarga besaripun ingkang tansah kinurmatan, dumateng sedaya para rawuh terutami inggih menika juru rias Nexi Wedding ingkang mijil wonten ing Jalan Lejen Suprapto Jatirejo Nganjuk, ugi video syuting 12 saking telatah Sawan, dan juga sederek-sederek sedaya grup Rebana Asa Al-Maghribi ingkang mijil saking telatah Manggarejo City, dan juga tidak lupa audio sound system sedaya ingkang tansah minulya, khususan malih inggih menika temanten Sarimbit inggih menika Mas Wahyu Agus Setiawan kalian Nanda Dwi Nurwidiati ingkang berbahagia.